Kilo aku nang pasar tuku jantan iki. Kok teko Mas jangan bening, enak paling, enak banget paling. Tuku nang Mbah kae. Kayak Mbah kayak main dhuwur suruh. Di janten, jagung nom iki, jagung cek jambel. Dimasak engko dimasak bening, tapi seger paling. Enak banget iki mangan. Wong wis arep entek iki, upayah meh mulih iki. Apa Mbak? Napa? Kilo Mbak iki arep mundhut iki lho. Jenengan ki apa lek Jahnayang TV? Nggih, Mbak. Kula lek Jahnayang TV. Mbak daleme pundi? Prengapus. Pringapus. Jenengan kule. Kula pule. Ngajeng Koramil, Mbak. Dalan Wingking. Nek tindak pule nyan Pinara. Rong ewan, Mbak. Mundut telu 5.000. Dua iki piro to? 2.500, Mas. 2.500. Kan mendhet tenten ngandhap niku nggih enten. Ya wis ngono ae. Assalamualaikum. Kilo aku nang pasar tuku jantan iki. Kok teko Mas jangan bening, enak paling, enak banget paling. Tuku nang Mbah kae. Kayak Mbah kayak main dhuwur suruh. Di janten, jagung nom iki, jagung cek jambel. Dimasak engko dimasak bening, tapi seger paling. Enak banget iki mangan. Wong wis arep entek iki, upayah meh mulih iki.